tombok ati ono limo. Tombok ati ening piro? Limo. Jauh kaya kan Dharma. Nek kono piro? Maca Quran ya iku kang angka siji. Wis pilu Mas, rene sing nyoting nang kono lho ora mesak. Oh siji maca Quran. Loro salat wengi iku. Loro kini ndakke salat. Iya. As-shalatu imaduddin. Salat kuwi cagake agama. Iya, Mas. Wong saleh kumpulana. Ping telu ki ngumpuli wong saleh. Iya. Aja kaya Kang Darmo. Ngumpuli apa, Kang? Ngumpuli rondo. Ora jane ngumpuli wong saleh kok ngumpuli rondo iki piye. Kaping pati wani weteng luwe iku. Lho kaping papati weteng wani luwe. Iya, poso tegese. Poso. Kang Darmo iki aku iki anggere weteng luwe iki malah ngantuk. Ora jane. Tombo ati kaping limo. Zikir suwe waya wangi. Yo, Yayi. Jee. Tutuk kesak langgam, Yayi. Katu sangke betapa. Monggo Dimas. Wih, yuk. Monggo. Campur sari melati.
gawe kiseng hatiku jroning wengi lintang lintang ngiwi ngiwi pinarung suarane gending ya mas ya mas campur sari Halo, Mas.